kelangan duit. Tapi kan seneng Kang. Ya kayak gue yang seneng. Ya rapi kamu seneng ya senang. Wis sama mana Kang? Wani, mau nangis pisang. Nuwun sewu Gusti. Iya kok ora apa-apa kok. Ya. Jagonge kali panjenengan niku mboten ana. Ora apa-apa kok. Nuwun sewu kula mboten puasa. Ora apa-apa kok. Ora apa-apa. Sing penting kowe seneng, sing penting kowe gendero. Bangku ya. Ojo kok ojo. Ojo di bangku kok. Kepengin di bangku. Ojo. Iki dilarang nang pemerintah kok. Protokol kesehatan kok, jaga jarak. Wayang biar jaga jarak. Ya ono kok. Kok. Apa Kang? Jadi pun jaga jarak. Ya iya, dengan aturan pemerintah. Yo manut. Iki kuda nyuwun maling kuda nyuwun eling-eling burnis si nyekar niku sing ditabuh saron kendang wonten selompraten apa mboten sih? Pak Rohani ngomong orang ngomong Mbak Miharjo kon mendem tak wetok negara. Yo mangga niku eling-eling niku saron kali kendang kali bukan mau kali goni dalu mangga dados demungnya ini berisik Pak Koyo atau orang bayaran iki mangga dados niku eling-eling. Ayo lah kira punya maning dibayar kok lagi dibikan
Kang.